malih kangge nglajengaken pasinaon gayut kalian wicara Jawa. Nanging saderengipun semoga dipunwiwiti kanthi ndedonga sesarengan amrih menapa ingkang dipun sedya sageta kasebatan. Ndedonga anut kapitadosan ingkang runasuk semoga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, cekap matur nuwun. Sugeng dalu menika Pak Widodo yang online, Mas Roni lan Mas Erlan ingkang wonten kelas. Mas Sarono atosipun pamit merganipun nyadran. Mbak Feni dari wonten kabaripun jeh boten dados menawa. Nah, kalau wingi menika bab lamaran. Bab lamaran. Nah, review sekedap mengenai lamaran menika sinamuning tembung ngebun bun enjang Hanjil Jawa sonten bun enjang menika awun-awun Jawa sonten menika rarabi utawa rarab tegesipun nyuwunaken rabi menika minangka wangsalan pasemon. Nah, nek jenenge napa nglamar menika sing cetha pangajape supaya lamaran ditampa. Pramila wonten ing perangan ngandhap menika mawantu-wantu ingkang pangajap mugi lamaran menika dan sebagainya. Nah, tumrap ingkang mangsuli lamaran menika nggih ngaten. Nalika lamaran menika katujukaken dhateng satunggaling kenya utawi wanita ingkang mangsuli lamaran menika aja langsung yo lamaran tak tampa. Aja langsung yo lamaran tak tampa. Perganipun napa ingkang badhe nglampahi dudu sing napa lamaran. Sing badhe nglampahi menika ingkang nggih ing dipun wakili utawi ing dipun tuju pramila kangge lamaran menika tumrap sing nampa lamaran menika wonten ingkang kasebat tantingan. Ditanteng rumiyin. Ting, iki ana lamaran saka bapak iki nglamar sliramu, kowe gelem apa ora? Saguh apa ora? Sagah, nek sagah ya wis. Teruske. Nek wis muni calone putri muni sagah ateges menika sah kangge nyebataken lamaran katampi. Menika nek sing putri muni moh ya wis, rampung. Dene kenapa kalih kadang kala menika dingge menapa nalika kepengin pihak putri menika ya sing kakung ngendika dhewe. Calone men mengungkapkan kata-kata sendiri. Nah, wonten tantingan menika anggenipun nyeseli. Perginipun lamaran menika rembug sepuh. Lamaran menika rembug sepuh pramila aja nganti rembug tuwa menika kelangkaan ning sing enom ya tetep bisa kasembadan sediane. Nah, pramila nalika wonten tantingan menika lajeng dipun sisipi ning disangkit istilahnya. Nek cara wayang menika disangkit, nek carane wong perang nganggo strategi. Dadi sing pihak putri iso matur, kula kepengin Mas Roni ngendika piyambak. Nah, pihak juru bicara ngaturaken menika wonten bebono. Bebono itu permintaan. Permintaan bebono supados Mas Roni menika ngendika piyambak. Pihak mereka nggih ngaten nggih tampi, nggih menawi ngaten sepi kula tantengipun. Ger iki ana bebono supaya kowe matur dhewe. Wani ora? Nggih sendika lah iki lah kek tampil. Sampeyan naminipun sanggit utawi strategi supados rembug sepuh menika ora kelangkaan ning sing enom ya iso kasembadan sing disedya. Menika kados ngaten. Menika rekodaya mawon. Rekodaya mawon. Pak Faisal, ya sewu. Kalau mungkin dan pernah terjadi, gitu. Nah, artinya belum ada keputusan saat dalam acara itu, tapi pihak putri punya syarat gitu loh. Nggih. Pihak putri punya syarat, yang pihak kakung ya akhirnya perlu waktu untuk mempertimbangkan syarat itu. Misalnya pun Nggih. syarat
salah satu syarat jangan saat itu terungkap adalah nanti harus tinggal di sini tuh di rumah putri gitu loh, di kotanya si tempat putri. Nah itu kan saat itu belum bisa memutuskan keluarga. Oke, Itu kan gimana seperti itu kan berarti belum gede kantor itu ya, oke, belum beda kantor kan niku. gede kantor itu. Oke, gede kantor pramila pancen lamaran menika mboten perlu ruwo estunipun. Iya. Dados saking keluarga menika sampun sekap perlunipun napa nek urung gede kantor menika ora bebaran wirang. Betul. Ya Ora bebaran. akhirnya karena ya bagi bahasa yang laki-laki itu bahasa penolakan sebenarnya. Nggih, nggih, bisa Bahasa penolakan. penolakan. Kalau mongso wonten ingkang napa maharipun menika sakalangkung awis. Ya itu tergantung adat. Kalau seperti Aceh, Iya, mana itu kan nggih. mahal sekali itu. Masak itu mahal. Pramila tangga kula wonten kota gedhe menika kaget nalika pikantuk semah sing putri iki Jawa. Saking mriku pitaken lalu mahalnya berapa. Nah, di sini terserah kan menaik mahar kita. Terserah. Gratis tidak boleh asal ya orang gratis lah. Seribu Terserah, rupiah itu boleh. terserah. Karena mereka kaget yang mriku. Loh, kok di Aceh itu gini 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 gini. Nah, pramila pancen empan dua papan, adat istiadat setiap tempat menika beda-beda. Pramila nalika lamaran menika sedunipun ringkes saged. Nek pun gedhek antuk tegese wis iya menika dipun damel Kampung uh, gamping. Kampung gamping. nggih rawa menika saged. Sing baku ki rembuke ki wis nganu sik, mateng sik. Oke. Baku rembuke mateng sik. Menika ngaten. Dan asasi pun kan jangan sampai memberatkan. Itulah asasnya kan Iya, begitu. menika sedunipun jangan sampai memberatkan untuk mahatnya. Simpel mawon. Ya, menika contoh wangsulan lamaran yang kalau ini. Nuwun panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo Sakadang Mitra, para sesepuh lan pinisepuh ingkang satu kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula lan panjenengan sedaya. Nuwun sewu dumateng ngarsanipun Bapak Sugeng Handoyo Sakadang Mitra. Mugi tinebihna saking pandakwa Cumantaka. Cumantaka menika kurang ajar. Cumantaka menika kurang ajar. Dados mugi tinebihna saking pandakwa Cumantaka dene ing ngriki kula kumawantun matur wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit saking asmanipun kadang kula anem Bapak Mulyadi saha Ibu. Inggih awit saking asmanipun menika atas nama. Dados atas nama menika boten lajeng saka atas nama dadi atas nami. Gitu. Inggih awit saking asmanipun kadang kula anem Bapak Mulyadi saha Ibu. Boten rayi. Nek rayi niku dienggo wong liya. Menika menapa rayi panjenengan? Nika nek dienggo aku menika saged adi kula utawa kadang kula anem. Oh, menerai ini kan untuk orang lain. Untuk orang lain, Oh, menika rayi kula berarti munggah awake dhewe. oh, mengkromokan piyambak ya. Nggih, dados nek rayi menika dienggo wong liya. Dene saderengipun keparenga kula nderek tepangan kula pun mulyana kaleres kadang sepuhipun adi kula pun Bapak Mulyadi. Senajan to adine tetep nganggo bapak om pakurmatan. Nggih. Bingah ingkang tanpa upami dene ing dinten menika kula sak kulawarga nampi rawuh panjenengan sakadang mitra minangka utusanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro saking Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta. Sinau sorandat kepara kasep
keparenga kula ngaturaken pambagya rahayu sugeng rawuh wonten ing griya mriki inggih ing Kampung Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta. Dadi senajan ta upamane nang ngarep wae wonten sing bageke sadurunge mengaturkan lamaran, ngaturaken pambagya harja sing napa lamaran bageke sah, tetep sah. Sinaosa randhat para kaset utawi sinaosa amang suli atur semanten ugi kula sak kulawarga ing ngriki awit saking pangestunipun Bapak Ibu Sri Kunchara sarta para pinisepuh ing Brontokusuman Mergangsan inggih tansah manggih kawitagdan. Panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo awit asmanipun Bapak Mulyadi kula ngaturaken agunging panuwun. Dene panjenengan sakadang mitra kepareng tuwi kasugengan kula sak kulawarga, tuwi tilih. Mekaten ugi salam takdim saking Bapak Ibu Sri Kunchara inggih kula tampi kanthi renaning manah utawa kanthi bingahing manah saged. Nek salam takdim teng ngarep kala wau dilafaske dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ateges le nampa teng mriki ya dilafaske Waalaikumsalam. Oh nggih. Waalaikumsalam. Nah, wassalamualaikum niku salam penutup. Nggih. Waalaikumsalam. Renaning manah kali renaning penggalih niku. Dadi nek manah ki dienggo aku, penggalih dienggo wong liya. Dados upamane arep digawe menapa? Digawe purwakanthi supaya ini masuk nggih bingahing manah. Bingah karo manah padha dene dadi reda renaning penggalih. Nggih, dadi manah ki dienggo aku, nek penggalih ki dienggo wong liya. Kanthi renaning manah sumrambao dhateng sedaya kulawarga ing ngriki. Lan semantena sakonduripun mangke salam takdim kula sak kulawarga. Katur wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kunchara dalah para sesepuh pinisepuh ing Brontokusuman. Bapak Sugeng Handoyo sakadang mitra ingkang satu kinurmatan bombong ingkang tanpa upami. Panjenenganipun Bapak Mulyadi nampi pratelan lamaran sinamuning tembung ngebun-bun enjing hanjejawah sonten tumanduk dhateng anak kula pun Dewi Wulandari. Kapinujon cunduk lan pangajap panjenengan mila Bapak Mulyadi saha sarta Ibu dereng nate nampi rembag ingkang sami saking asanes. Bapak Ibu Mulyadi saestu sekedhi jumurung lan mayogiyani menawi ingkang putra-putri pun Dewi Wulandari kakersakaken dening Bapak Ibu Sri Kunchara minangka judul dawuhipun Nak Mas Bima Hadi Surya. Sekedhi jumurung dadi sangat mendukung. Sekedhi menika 100.000. Sekedhi menika 100.000. Dados sangat mendukung sekali. Ewa semanten Bapak Ibu Mulyadi inggih boro dhateng putra ingkang badhe anglampahi. Awit saking menika mugi keparenga kula badhe nanting dhateng anak kula Dewi Wulandari mugi sineksenana. Nduk Dewi Wulandari Pakde mundhut pirsa. Nah iki gandeng sing ngomong-ngomongan antarane Pakde karo Plonan tetep Pakde mbasake awake dhewe. Nek Pakde nyuwun pirsa berarti dhuwur Plonane. Nah menika sing napa keindahan bahasane teng mriki. Nggih. Nduk Dewi Wulandari Pakde mundhut pirsa. Iki ana lamaran saka Bapak Ibu Sri Kunchara lumantar panjenengane Bapak Sugeng Handoyo nglamar sliramu kanggo Nak Mas Bima Hadi Surya. Apa sliramu gelem nglakoni? Yen gelem
asunga sasmita kanthi mantuk lan mesem. Tidak mengatakan yes or no ya. Tidak mengatakan yes or no. Asunga sasmita menika nganu lho Pak. Hanya salah satu cara saja. Jadi seumpama nalika tandingan itu si putri orang yang pertemuan itu juga bisa. Pamane nang jero kamar. Terus nganggo naik gitu. Oh, nggih. Ya ana lamaran ditampa ora. Kula kepengin mangertos anteping sedya Mas Erlang dos pundi Pakde. Sepados ngendika piyambak. Nah, salah kek ditokke. Menuju ke pertemuan Mas Erlang ditanteng karo pihak keluarga piye? Wani ora? Matur nah kek. Menika salah satu cara. Menika nggih salah satu cara ki mau. Nggih. Nggih. Ngoten iki niku wajib ya, Pak. Napa? Menanyakan Nek kula wajib. Karena yang akan nglakoni bocah. Nggih, bocah. Sing nglakoni bocah. Dadi tetep ditakoni iki ana lamaran iki tampa ora. Langsung dijawab. Iya. Menika kirang prayogi. Oh. Kirang prayogi. Nggih, kirang prayogi. Dadi tetep ditanting upamane si bocah ki ora ning melu ning pertemuan bisa ngerti sarana liya kalau tadi suara keprungu menapa naiki gelem. Nikah terus semacam ijab kabul ya. Jadi yang lakoni kan yang bersangkutan, jadi butuh. Nggih. Yang bersangkutan. Nggih betul itu lebih afdal. Aku menali selamat piye. Aku ya kali ngelamar piye. Ya, dulu kali kan. Nah kula biyen tak lamar dhewe kok biyen. Kalau nggih, tapi kan resmine kalian. Paling anu Pertama ditembung riyen. Tembung riyen langsung tak tembung calon mertua biyen. Baru ku langsung Bapak wong edian iki. Ya ngono kuwi ya. Nah, menika salah satu cara yang gelem asunga sasmita kanthi mantuk lan mesem. Nah, menika anak kula pun Dewi Wulandari caos sasmita mantuk lan mesem. Ateges nyandikani dawuh. Kanthi mekaten ateges panglamaripun Bapak Ibu Sri Kuncoro lumantar panjenengan inggih katampi dening Bapak Ibu Mulyadi kanthi renaning manah. Pamuji kula sedaya, mugi-mugi Gusti Ingkang Maha Asih sampun garisaken pestinipun lare kekalih menika dados judul lan kalisa saking maneka sang pikala. Dene bab lajenganing lampah anggenipun badhe mancing bebesanan saged rinembag kanthi miji satunggaling wanci satemah saged golong gilik ing samudayanipun. Ing wasana cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi wonten sisi pengatur saestu nyuwun gunging samudra pangaksa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampa lamaran cekap dumugi ngruku. Nah, mungkin nek kono dari pihak tamu ngersake pasang cincin ya engko diwangsuli meneh. Dados pancen lamaran niku luwih ngermit daripada akad nikah menapa le nata acara menika. Dan menapa nggih? Kasarane ketika ditata disusun kan iso nang dalan iki tiba-tiba berubah. Tiba-tiba berubah iki ana cincin dan sebagainya. Lah nek menapa kangge masang cincin kalau ini sampun kula aturaken nek jenenge lamaran kuwi durung mungkin saya durung bareng kepok single mulane tumrap calon putri menika sik masangke adalah calon ibu mertua atau yang mewakili dene sing calon kakung sing masangke adalah calon bapak mertua utawa sing makili. Nah sasampunipun pasang cincin boten perlu dilenggahke nang pelaminan. Awit nalika lamaran kuwi durung sah sebagai suami istri. Anggenipun masangaken cincin menika wonten racikan manis asta kiwa.
Rajak Manis itu tengah nggih. Racikan manis menika niki jari manis. Oh, nomor 2 nggih. Nggih, sedak kelingking. Nggih. Oh, nggih nggih. Rajak Manis. Nek yang klingking napa? Dalem Sing cilik dhewe napa jenenge? jendrik. Jendek. Oh, napa jenenge jendek ngaten? Nggih, Oh, nika jendek jendrik. manis. Niki jendrik manis. Oh, jendek manis niki. Nggih, niki jendrik manis. Lajeng niki namanipun panunggul. Oh, panunggung nggih. Niki duding. Panunggul. Niki Menika duding. penuding. Penuding. Lajeng menika jempol. Oh, Terus nggih. nek cara Jawa nggih racikan manis asta kiwa. Racikan kuwi driji. Racikan manis asta kiwa. Mangke sak sampunipun akad nikah, limasan wonten racikan manis asta Tangan. nika kados ngaten. Lajeng nalika lamaran menika cekap beto oleh-oleh kemawon boten perlu mawi ubur ampe serah-serahan. Mas kawin malih Mas kawin dan sebagainya menika mangke. Nah, padatan nalika lamaran menika nek wis pancen wis gedhe kanthuk biasane wis gedhe kanthuk kenceng dadi lamaran menika paribasan sebagai formalitas pertemuan dua keluarga. Lah biasanya wis ana tanggal kapan. Nggih. Bahkan jadwal resepsi nikah sudah Ada. konflik ya. Lah menika menawi cara mekaten menika saged lajeng dipun aturaken upaminipun. Saged dipun aturaken dene menawi wonten keparengipun Gusti benjing lan dipun sarujuki kalih keluarga benjing Surya menika dipun nikahaken. Surya menika merujuk tanggalan Masehi. Dadi umpamane sak menika Surya kaping Januari. 29 gitu. Surya kaping Oh, 29. Surya tanggal nih. Dalem Oh, Surya tanggal. menawi nggih Surya itu tanggal nih. tanggalan untuk Masehi menika nggenipun nyebat Surya. Dinten Kemis menapa niki? Sesuk ki pahit. Pon wage kliwon legi. Kemis legi Surya 29 Januari 2026 angleresi tanggal 7 ruwah apa tahun dal 1159. Nah, menika nek nganggo tanggalan Jawa menika mawi tanggal, nek tanggalane Masehi nganggo Surya. Menika nggih nyebataken terbipun kados ngaten. Amargi nalika Masehi menika ngginakaken solar nggih, penanggalan matahari, nek Jawa menika penanggalan rembulan. Kok mboten mawi bulan nggih, Pak nggih? Kenapa nggih? Menapa? Lajeng merujuk sampun kok menika. Mboten menawi Hijriah utawi tanggalan Jawi kaya ngono pun mboten ngangge bulan, nggih bulan. Bahkan Surya menawi tanggalan Masehi. Surya kaping 29. Dan menawi Jawi kenapa kok mboten ngangge bulan gantine Surya nu bulan kok mboten ngangge nggih? Benten nggih. Tanggal menika nyebataken wulan, Pak. Tanggal kalau tadi bulan Masehi kan mawi Surya. Karena Surya itu kan sebagai representasi dari pengganti matahari. Nah, sama matahari kan dengan bulan anunya padanannya gitu loh. Kenapa kok nggak dipakai di Jawa ya? Tanggal menika nama lain dari rembulan, Pak. Tanggal itu emang dari rembulan. Nggih, pramila menawi rumiyin menika wonten panyandra alise nanggal sepisan. Jadi alise kaya rembulan hari pertama. Terus tanggal menika astunipun menapa nama lain dari rembulan. Kenapa? Berarti mah impor dari Jawa dong? Yang impor dari Jawa nih? Impor dari Jawa. Lebet tembung kita barang itu diimpor dari Jawa. Jadi kita menika saka basa Jawa di Indonesia, barang nang Indonesia dienggo
dianggap iki ndak Indonesia, bali ning Jawa ora ditampa. Kuwi ora basa Indonesia, kuwi basane para dewa, pamangka mboten. Oh, Menika kan. oh, iya. Lajeng taunipun sakmenika taun dal 1959. Menika menawi mawi dipun jangkepi anggenipun. Kita mawi tahun jauh, tahun Jawi, kalender Sultan Agung atau kalender Hijriah nggih biasanya pun. Nek limrahipun menawi cara Islami nggih Hijriah, nek cara Jawa nggih taun kalender Sultan Agungan menika. Jadi itu merefer ke Sultan Agung. Menawanipun Itu merefer ke Sultan Agung atau merefer ke Jawi? Ke kalau Hijriah nggak ada dalan kan nggih? ndak ada. Tapi Napa ingkang mawi taun dal B lan sak panunggalipun taun Jawa Sultan Agungan. oh, nggih. Tapi masih tesih melampah nggih, tesih berlaku nggih. Tasih, Tesih berlaku. tasih Pak, wonten ngriku mulane Mas Sarono mboten saged tindak mergane nyadran Oh, ruah. nyadran. Boten ruwahan nggih. Nggih ruah ora bulan Jawa. Saban menawi. Saban cara ngarape. Nggih. Menika ngaten. Wonten pitakenan gayut kalian lamaran. Nah, saupami nalika lamaran menika dereng wonten tanggal sing gumathok, lah anggenipun jawab kalau wau. Dene kangge tempuhin damel, semoga mangke saged dipun rembak sesarengan sasampunipun adicara menika milih satunggaling wanci piniji supados golong gilig sedayanipun. Artinya mencari hari baik dari kedua belah keluarga. Ya senajan to nek ana sing ngendika kabeh dina ki becik, nggih, pancen. Tapi kan belum cocok. Ada hari yang terbaik. Ada hari yang terbaik. Biasanya cara gampangnya menapa? Ngitung menika nyingkiri dina geblak. Geblak menika dina naas utawa dina sedane keluarga. Sedane bapak, ibu, simbah, biasanya ngoten. Ya disingkiri. Cara gampang. Sanes netu nggih, Pak nggih. Nah, nek netu menika didumpiyoke netune kakung. Nek menawi netu mboten termasuk singkiran ya apa? Larangan bukan nggih. Nah, biasanya netu menika menapa kedaerahan. Dados pamanipun nek daerah nggen kula menika nyingkiri pasaran pon. Dadi nek duwe gawe pas pasaran pon ling miwiti. Dengan apa, Pak? Alasan kultural biasa. Nggih, kultural. Mbok menawi rumiyin saking nganu nggih menapa niteni nggih. Nalika ana sing nek pon mesti ana menika dadi kala mengo istilahé nek cara Jawa. Kala mengo menika rasa was-was terus tumus menika kala mengo. Ya nek ajeng diitung dumpyuk pamane dumpyuk netone si kakung karo putri nggih dimenangke netune kakung. One sing putri Senen Pon, sing kakung Jumat Kliwon. Nah, le ngono Jumat Kliwon. Le akad digabung Senen Pon sama Jumat Kliwon ya. Ya Jumat Pon. Nggih, pamane ngaten. Boten lho. Gabungane boten ngoten, gabungane Senen Kliwon karo Jumat. Kalau Senen Pon karo Jumat Kliwon jek dijukuk siji pone siji Jumahe. Boten ngaten, biasanya dihitung jumlah netune dijumlah terus dibagi pinten ngoten kula ora hafal niku. Kalau anu Pak Faisal, hitung-hitungan Senin 5 terus itu ada rumus-rumus menapa barangkali kan ada konsepan dengan bisa sebagai konsultan itu loh. Bagaimana milih hari yang apa sebagainya gitu. Wonten niku, dados menapa? Nah, dadi setiap hari menika ora wonten angkane. Wonten nggih. Angkane setiap pasaran kan nggih wonten angkane, lah menika nanti dijumlah hasil penjumlahan kakung karo putri ditambahke mungkin dibagi pinten nah kok dihitung pamane dihitung tibane apa padatanipun ana rumusipun nggih
Wonten rumusipun ning ora apal kula. Nggih. Sri Gedhong Loro Pati wonten ngoten. Sri Gedhong Loro Pati. Nang ngitung keris menika napa? Diitung nganggo ibu jari ngoten. Tekane pucuk tibane napa? Sri Rejeki, Arjuna Manganati, Rondo Tunggu Donya, Dandan Tunggu Nyawa. Diitung nganti entek tibane apa tekan pucuk. Menika wonten keyakinan kados ngoten. Kowe iki kerise apik wong mergane Rondo Tunggu Donya, berarti ngrejekeni. Ya, iku ora masing-masing ibu jari lah beda. Iki sing ngitung kula karo Mas Eran mesti beda, jembare ibu jari beda. Pamanipun ngaten. Ya khasanah budaya Jawa menika unik. Ya, tapi wonten anu enggak ya, sudah ada semacam studi-studi sederhana kalau ada data empirik enggak itu ya di lapangan ya bahwa ini tuh akan ciloko. Nek nggon ngoten niku ketoke kok mboten. Niku nek nggon napa? Primbon. Nang Primbon biasanya ngoten niku. Nang Primbon. Nang Primbon. Nggih, wangsul bab lamaran nang bilih wonten pitakenan. Ya iki lho sing celak watu tebih ratu celak watu niku Mas Tir. Dadi kasarane adoh ratu cedak watu kuwi nang nggon desa pelosok arep. Oh. Nun sewu. Terus boten tidak menggambarkan bahwa nek jauh dari ratu niku bahasane kasar ngoten nggih. Pramila ketika aku kis adoh ratu cedak watu. Dadi nang daerah pelosok tidak terjamah kasarane iki. Dadi nek ana tembung sing kasar, solah bawa sing piye, ya nyuwun pangapunten wong adoh ratu cedake watu. Jadi itu representasi peradaban rendah lah, merendahkan diri lah gitu ya. Merendahkan diri. Baru sekarang di banyak rumah-rumah dari batu yang mahal-mahal itu. Malah cedake marmer ya. Cedake marmer watune sisine watu inten ya padha wae. Pak Fasa yang Cumantokowo ternyata memang artinya negatif nih. Tak pikir barang bagus Cumantoko itu ya. Cumantoko menika kurang ajar. Jadi nun sewu tinebihna saking Pandhawa Cumantoko. Semoga dijauhkan dari penganggap aku kurang ajar. Mergane aku maju neranyak. Nggih. Cumantoko. Kumawani matur, kumawantun matur wonten harsa panjenengan sedaya. Jadi dihindarkan dari Pandhawa aku ki kurang ajar mergane wani matur nang ngarep panjenengan sedaya. Jane ngaten. Iya, merendahkan diri. Nggih, menawi Pak Faisal mengambil kata-kata ini, ngambilnya dari koleksi ingatan atau ada referensi-referensi tertentu, Pak? Dados kula saking jagating pedalangan. Nek pedalangan itu biasanya kata-katanya maneka warna. Ini antar buku ini pun ya. Mengambil kata-kata ini dari buku, ada bukunya, ada kamus lah misalnya atau seperti. Kamus wonten, Pak. Kamus wonten. Menika kamusipun WJS Purwodarminto terbitan 1989. Menika naminipun Bau Sastra Jawa. Ini wonten Gramedia ada ya? Waduh, pun boten medal niku. Kula fotokopi saking perpustakaan niku riyen. Regane sing napa sing percetakane nggih pun boten wonten. Percetakane boten wonten. Demben pikantuk niku malah saking luwangan. Saking luwangan WJS Purwodarminto asaut. Wah, hebat. Terbitan 1939. Nah, niku kamusnya dari Jawa ke Jawa. Tadi jadi kayak ensiklopedia berarti, bukan ensiklopedia. Saking Jawa ke Jawa, bukan Jawa Indonesia enggak. Lah, tembung kita neng kamus niku wonten. Tembung kita
tegese kita menika aku lan kowe. Tapi nulisipun ya kita atau kita. Kita, tetap kita. Kita. Oke, Oh, mergane kaidah penulisannya kan hono caraka hanya ah, cara. oh, nggih, nggih, nggih. Oke, Itu kita berarti sampun-sampun Sultan Agung itu nih. menika nggih pun cetha pun Jawa Baru punan, Jawa Baru. Nggih, sampun Sultan Titik Jawa Agung. Kuna. Titik Jawa Kuna. Nggih, nggih, Jawa nggih. Kuna. J. Menika ngaten. Lajeng saupami kala wingi ingkang masak menapa ngaturaken lamaran nggih non Jawa menika wonten sawetawis oleh-oleh, menika ya tetep ditampa. Nggih. Matur nuwun menika pun tapi kangge sarana supeketing kekandangan. Ya, tuan rumah perlu ngasih oleh-oleh, langsung-langsung. Terserah sekengan nek prayogane nggih tetep dicepake. Nggih, Perkara tamune niku ngasta oleh-oleh kok ora. nggih, disiapin. Nah, itu kan bagian dari gedek antuk tadi kan. Nggih, bagian dari gedhe kantuk. Bahwa ini harus disiapkan. Ya. Siapkan. Nah, enggak itu ya sepertinya nggak tahu diri gitu ya. Nggih. Lah dadi napa nggih trapsilane kados ngaten. Nggih, kurang trapsilo lah. Wah, ini bahasanya enak trapsilo. Nggih. Wonten Mbak Beni niki sing pengalaman di judgement. Oh, Mbak Penny sudah sangat manggung di mana-mana ini. Udah, pasti dikerjain lagi ini sama Pak Widodo nih. Ini Mbak Pak, Penny apa sudah. namanya? Penny mau tanya sedikit perihal dengan tadi seserahan atau apa namanya? Tadi apa Pak namanya Pak? Yang kalau dari keluarga pihak wanita memberikan apa namanya balasan seserahan tadi? Oh, disebut angsul-angsul. Nah, angsul-angsul. Mungkin bisa dijelaskan sedikit nih Pak, apa namanya angsul-angsul itu kan pasti sebuah simbol ya Pak ya, sebuah simbol dari doa-doa ataupun harapan kita untuk kedua pasangan. Nah mungkin kalau dari Pak Faisal nih mungkin bisa dijelasin sedikit Pak terkait dengan arti-arti makna-makna dari seserahan tadi ataupun angsul-angsul tadi Pak. Oke, kalau angsul-angsul itu kan dari pihak putri untuk oleh-oleh kembali pihak putra. Iya. Oke, jadi sing ono maknanya itu biasanya malah dari pihak putra kepada pihak putri, tapi bukan ketika lamaran. Serah-serahan ya. Ketika peningsetan atau disebut dengan serah-serahan. Sebelum pernikahan itu ya Pak ya? Sebelum pernikahan itu yang membawa banyak sekali itu. Itu namanya paningsetan utawa sekarang namanya serah-serahan. Kalau dulu nek rumiyin menika peningsetan menika piyambak. Dadi boten nunggal dinten, boten nunggal menapa hari dengan sirah dengan akad nikah boten. Dados sasampunipun lamaran, dak mangke liya let berapa bulan ngoten lajeng asok tukon namanipun. Asok tukon utawa serah-serahan menika utawa paningsetan. Nah, oke. Pasang cincinnya pernikahan atau pertunangan itu yang paningsetan itu, bukan di lamaran. Pak, kalau sama ada angsul-angsul di acara lamaran ya, seumpama ada angsul-angsul di acara lamaran. Nah, kan angsul-angsul itu diberikan apakah sebelum doa atau wejangan ataukah sesudah itu sebelum penutup atau gimana Pak? Kalau pengen request dari keluarga itu ada penyerahannya gitu loh Pak, ada penyerahan secara simboliknya gitu loh. Nah, itu adalah ketika jawab pamitan. Karena nek lamaran itu mungkin le pamit nang ngarep. Berarti ketika acara sudah ditutup? Ya enggak no. Belum. Kan saat durunge ditutup kan mesti dari pihak tamu akan pamitan pulang toh. Belum pesisi Pak, kadang nggak ada kali manggung Pak. Pamitan gitu ya Pak. Nah, ya tadi kurang etis ketika morodaya kok mulai ora pamitan. Karena gini Mbak Penny,
beda dengan serah-serahan. Lamaran itu kan sesungguhnya dari keluarga inti dengan keluarga inti. Padha ini merdayoh lah mertamu. Jadi ketika apa menika ada kula nuwun, berarti ketika arep pulang ya pamitan. Nah, ketika pamitan, otomatis pihak tuan rumah yang menjawab pamit. Nah, disitulah ini diberikan angsul-angsul atau oleh-oleh gantian. Baik. Berarti 4 kali manggung ya Pak? Dua-dua ya? Bilang nggih, makanya nenggon napa nggon lamaran itu ngeremit dong malahan. Oh, lebih rumit ya? Lebih rumit karena berkali-kali ketika ada yang kalau wingi kula aturke dijawab sih, kudu dijawab sih harus sing duwe omah. Kula sowan mriki napa leres menika anak Dewi Wulandari menika putra panjenengan. Leres menapa tasih legan, tasih menapa sampun wonten rembag kalian priya sanes. Oh dereng, mulai dereng kula ngaturaken lamaran. Nah, kadang kula nganti ngono. Itu, jadi memang remitnya di situ. Menikah tadi secara beda dengan serah-serahan. Nah, serah-serahan itu iso pamitan yang ngarep. Jadi saumpama ing mangke adicara menika sampun purna, keparenga kula sak rombongan nyuwun pamit langsung. Nang ngarep iso, ning nek lamaran ndak bisa. Karena belum menyampaikan bukan tadi ya. Iya. Tapi kalau lamaran itu sebenarnya prosesnya itu apa? Yang bilang itu ada MC-nya enggak itu loh, Pak? Nah, niki Mbak Pen ini MC-nya. Tadi ternyata lamaran itu atau cuma dua perwakilan putra sama perwakilan putri yang ngomong cuma dua orang ini aja atau awalnya seperti itu. Ya, awalnya seperti itu. Jadi kasarannya keluarga kakung. Kasarannya pamane calon manten karo bapak ibune tok. Neng gone pihak putri. Sing nemoni ya bapak ibune karo manten putri. Karo pamane ra iso ngomong ana perwakilan sing ngomong. Dadi wong papat pamane. Iki mertamu. Mertamu sing methoke ya wong telu wong sing putri sing nang jero. Nah ini kan memang mertamu lumrah neng ngambil lamaran. Nah ketika mertamu neng ini teko kan kula nuwun lah. Nah ketika sudah lamaran diterima, disambut dengan baik dan sebagainya, otomatis ketika arep pulang ya pamit. Nah ketika mau neng arep ki kula nuwun karo ngulungke apa oleh-oleh. Nah ketika pamit sing duwe omah ganti ngulungke oleh-oleh ketika jawab pamitan kan secara logikanya gitu. Berarti Bapak pamit itu Ya, berarti disampaikannya oleh juru bicara dari pihak pria ya Pak ya, bukan dari MC ya? Iya, okay. Pamit itu dari pihak tamu, tamunya pamit, lalu MC mempersilahkan kepada keluarga untuk menjawab. Kan gitu. Andaikan itu disatukan di depan nggak logis ya? Ya nggak logis loh Pak, wong lamarannya ditampa urung kok. Bapak, andaikan nanti diterima, saya langsung pamit misalnya. Oh ya, buru-buru ya, banget. Pak Faisal, saya ini mau tanya, sebenarnya pemanggilan pihak pria ataupun wanita ketika lamaran itu, apakah boleh kita menyampaikannya calon pengantin wanita, calon pengantin pria, atau lebih baiknya lagi kita manggilnya pihak wanita dan juga pihak pria? Apakah dua-duanya benar? Belum ada keputusan kan itu ya? Belum ada keputusan itu ketika lamaran. Jadi sebaiknya langsung dari keluarga bapak siapa, sebut namanya dengan mas siapa, jeng siapa, namanya. Oh, jadi lebih baiknya panggilannya aja gitu ya? Iya, kan belum tentu lamaran itu diterima langsung calon manten. Itu namanya fait accompli Mbak Penny. Kalau pihak pria, pihak wanita gitu Pak? Anak saya kok daripada pihak pria, pihak wanita langsung disebut nama aja ya? Keluarga siapa? Pamane di sini semoga dari keluarga Bapak Sugeng Handoyo untuk dapat mengutarakan maksud kehadirannya.
Pamane nek Jawa basa Indonesia. Oke. Sing kene yo Mm-mm. Bapak Mulyadi yang ini pun paring pangandika. Langsung sebut nama lebih. Baik. Bapak, Baik. sama saya mau tanya, kalau kita mau menyambut nih kedatangan dari contohnya salah satu keluarga ya, terus ada yang meninggal nih, contohnya bapaknya sudah almarhum gitu. Nah, sebenarnya kita itu perlu nggak sih Pak untuk menyampaikan kayak selamat datang kepada keluarga besar Bapak siapa almarhum beserta ibu ini, atau kita cukup memanggilnya ibunya saja? Selamat datang kami ucapkan kepada ibu keluarga besar dari ibu ini, ataukah almarhum tadi juga kita sebut lagi? Jadi kalau selamat datang rombongan sekolah ibu, yang datang kan ibu. Nanti cuma bisa kita informasikan bahwasanya Mas ini adalah putra dari almarhum Bapak ini dan Ibu ini. Saya kira gitu. Namun Baik. juga bisa itu secara semuanya disebut karena kemungkinan sing rawuh kan dari dua keluarga. Wakil sekolah keluarganya Bapak karo keluarganya Ibu. Jadi nanti kalau disebutannya salah satu saja seakan-akan sudah menghilangkan dari keluarga yang lain. Oke. Terus Pak, sama ini Pak. Jadi Penny pernah ngehandle salah satu klien itu, kedua orang tuanya sudah meninggal semuanya. Kemudian Masnya ini tuh punya orang tua angkat. Nah, kalau seperti itu konsepnya, ketika tadi menyebutkan contohnya Mas Eka gitu ya, putra dari bapak siapa dan juga ibu siapa. Nah, itu yang harus disebutkan yang sudah meninggal atau yang saat ini membersamai? Yang membersamai. Jadi selamat datangnya adalah kepada yang karena sing duwe gawe rasake bapak angkate. Yang punya gawe kan bapak ibu angkatnya. Itu. Ya, berarti beliau yang disebut, walaupun nanti secara langsung ataupun tidak juga diinformasikan bahwasanya Mas Eka ini adalah putra dari almarhum bapak siapa dan almarhumah ibu siapa. Oke. Dan menapa diinformasikan tidak apa-apa karena memang lamaran itu dongnya suasana ini ora tegang, cair. Cair itu. Ya kalau perkawinan itu nasab sebenarnya. Tapi kalau ini kan hanya tamu kan ya, tamu kan berarti kalau bapak angkat nggak apa-apa. Ya. Sing nasab niku harus putri malah. Nasab putri gitu. Putri karena nanti untuk naik cara muslim ketika menikahkan butuh wali nikah. Wali. Nasab. Sama ini Pak, ketika kan biasanya kalau kita di nikahan itu kalau mau ada sambutan itu dari kedua orang tua itu kan juga ikut mendampingi juru bicara nggih Pak nggih. Nah, kalau di lamaran itu sebaiknya iya atau enggak? Kemudian ketika atur pambagio harjo itu apakah kedua orang tua itu juga ikut mendampingi juru bicara ataukah cukup nanti ketika ketika sambutan yang maksud dan tujuan tadi Pak yang ikut mendampingi. Jadi atur pambagio harjonya ya biarin juru bicaranya aja ketika acara lamaran. Jadi kalau toto raket ketika itu sudah ada juru bicara sebaiknya Bapak Ibu tetap lenggah saja. Tetap lenggah. Jadi sing berbicara adalah juru bicaranya. Ketika lamaran ya Pak ya? Ketika lamaran, ya. Beda nanti ketika pas duwe gawe. Oh iya. Nikah itu. Nah, sesungguhnya kalau Toto Coro Surakarta Klaten ke timur itu yang mendampingi ketika pas pernikahan pun duduk Bapak Ibu. Jadi ada petugas khusus yang namanya panyumbul. Panyumbul. Iya, panyumbul itu adalah petugas yang mendampingi juru bicara ketika berbicara. Dan itu bukan Bapak Ibu manten. Itu tradisi Klaten Wetan. Sedangkan yang Yogyakarta terus digawe Bapak Ibu sisan, mergane ndak oke-oke wong.
Selain itu. Jadi kalau lamaran ya tetap satu aja. Tidak perlu menopo. Maksudnya tidak perlu bapak ibunya terus ngampingi dan sebagainya. Dampingi gitu Dan ya. biasanya kalau lamaran itu kan anu toh apa jenenge kondisi duduk berhadapan gitu kan. Betul. Duduk berhadapan ngendiko bisa berdiri atau bisa ketika duduk itu juga. Pengkasarannya mengkeletan sak meja paling bahasa. Jadi tidak perlu didampingi karena memang siji juru bicara itu bisa saja mewakili ketika wong tuane wong tuane kakung ora iso hadir. Pamane dalam contoh yang kemarin menika kula wis saking sulih saliranipun bapak ibu ini. Jadi pamengku ganti ora melu ning kono nglamarke. Tapi ketika menika bapak ibu rawuh ya udah lenggah aja. Sing ngendika men juru bicara, sing nanggapi ya juru bicara. Bicara. Begitu. Nah, kalau langsung bisa toh Pak nggih? Langsung utama Pak. Nggih, dadi Bisa. pamane tanpa Lebih juru baik, bicara langsung bapakne itu malah lebih bagus karena memang tanggung Sing jawab. nampa Nggih. sing nampa juga bapake nggih. Nggih, sing napa bapakne langsung itu lebih bagus karena memang intinya niku lah adanya Iya, juru lebih bicara itu kan afdol. karena kesulitan dalam berkomunikasi Pak Mane. Kesulitan Nah, dalam apakah itu juga berkomunikasi berlaku, Pak? mergane. Menapa? Apakah itu berlaku juga saat resepsi itu kan ada pidato ya, pidato itu juga apakah kan hampir nggak pernah dengar ya bapaknya itu pidato langsung di situ. Nggih. Selalu orang lain. Balu yang punya gawe itu ahli pidato gitu loh. Nggih. Dados ngaten menawi pas duwe gawe menika men ketok praja Pak. Praja menika ngangkat sing duwe gawe. Jadi ketika ada yang punya gawe terus sing ngendika ning kono ki wong akeh menika badhe mraja. Mraja menika ngangkat ya, ngangkat sing duwe gawe satu. Lalu yang kedua ngangkat daerah setempat. Ngangkat daerah setempat. Jadi ketika menapa pas mantenan ngaten menika sing masrahke bapakne manten dhewe ngono niku dome ya sah saja. Seakan-akan tidak ada orang lain. Seakan tidak ada orang lain sing iso tentang itu. Jadi ketika pamane mantenan MC-ne dhewe. Pam Bagioharjo dhewe. Terus mangke ana saka pihak tamu masrahke pihak kene nampa wonge beda. Terus mengko sing ndongani wonge beda. Nah, menika ketika banyak yang terlibat di situ, menika mraja tumrap sing duwe gawe ning ya mraja tumrap daerah setempat. Oh, ternyata daerah kene iki sing iso ngendika akeh. Menika beda ketika nalika kabeh diborong MC-ne. MC Pak Bagioharjo saka kono masrahke ditampa sisan karo MC-ne baru pindungane sisan. Nah, itu Mbak Penny bisa misalnya bisa Pak itu. Bayarannya beda itu Pak ya, double itu. Kalau itu bukan bayaran. bayaran. Toh. Nang nggo layatan it's okay. Pak Bagioharjo warga keluarga sekaligus itu sebagai wakil warga bisa. Ini nek nggo mantenan sebaiknya ya tetap dijereng. Menika supaya projo ngangkat sing duwe gawe karo daerah setempat. Ya. Saya kemarin hampir tak sambut dhewe itu. Bapak, ngapunten kalau pas penyerahan seserahan sebelum akad itu sebenarnya baiknya ketika sesi foto itu di depan meja akad atau di depan pelaminan itu nggak apa-apa? Jadi kalau terkait dengan foto, menika biasanya rekan-rekan dari tim fotografer yang akan menentukan. Karena nanti, karena hasilnya sing apik nang kene. Termasuk ketika seumpama itu nggon upacara panggih, ketemu manten. Mungkin secara tradisional dek apike nang kene iki.
tapi juga ada pertimbangan dari teman-teman si dokumentasi. Kira-kira neng kene angle-mu apa orang? Ataukah digeser sidik Rono supaya mendapatkan angle gambar yang bagus, bisa begitu. Jadi Atau dalam hal ini MC lebih baik punya kemampuan untuk ini memberi saran itu loh Mas ya. Siapa tahu di situ tidak ada ya, fotografer memang nalika badhe upacara adat padatanipun rembagan tetap rembagan, titiknya di mana dan sebagainya, dengan juga ngelimbang mempertimbangkan teman-teman vendor yang lain. Apa nih ini kita praktek lamaran sama resepsi di anggota ini ya, anggota santri India ini ya. Pak Widodo sudah siap ini jadi MC lamaran ini. Bukan lamaran bukan begitu. Jadi ada yang di sini yang jadi manten itu loh. Nanti Islam jago semua nanti. Oke. Boleh pada nyobi, Mas Roni? Monggo. Ini nggak ada kameranya ya di sini. Ini kameranya wassalam ini. Wassalam. Wassalam. Nun, panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo Sakatang Mitra, para sesepuh lan pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalam Gusti tansah kajiwa kasalira kula lan panjenengan sedaya. Nuwun sewu dumateng ngarsanipun Bapak Sugeng Handoyo Sakatang Mitra. Mugi dinebihna saking pandakwa Cumantaka dene ngriki kula kumawantun matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit saking asmanipun kadang kula anem Bapak Mulyadi saha Ibu, dene saderengipun keparenga kula nderek pitepangan, kula mulyana kaleres kadang sepuhipun adik kula pun Bapak Mulyadi. Bingah ingkang tanpa upami dene dinten menika kula sakeluarga nampi rawuh panjenengan Sakatang Mitra minangka utusanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro saking Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep keparenga kula ngaturaken pambagya rahayu sugeng rawuh wonten ing griya mriki. Inggih ing Kampung Pandhean Umbaharjo Ngayogyakarta. Syukur binagi sewu dene tindak panjenengan saking Brontokusuman dumugi Pandhean mriki widodo boten manggih alangan setunggal menapa. Semanten ugi kula sakeluarga ing mriki awit saking pangestunipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sarta para pinisepuh ing Brontokusuman Mergangsan inggih tansah manggih kawidagdan. Panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo awit asmanipun Bapak Mulyadi kula ngaturaken agunging panuwun dene panjenengan Sakatang Mitra keparenga tuwi kasugengan kula sakeluarga. Makaten ugi salam takdim saking Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning manah sumambawa dhateng sedaya keluarga ing mriki. Lan semantena sakonduripun mangke salam takdim kula sakeluarga katur wonten ing ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro dalah para sesepuh pinisepuh ing Brontokusuman. Bapak Ibu Sugeng Handoyo Sakatang Mitra ingkang satu kinurmatan, bombong ingkang tanpa upami panjenenganipun Bapak Mulyadi nampi pratelan lamaran sinamuning tembung nepun-nepun injang ngajejawah sonten. Tumanduk dateng anak kula pun Dewi Wulandari kapinujon junduk lan pangajap panjenengan. Mila Bapak Mulyadi sarta Ibu dereng nate nampi rembeg ingkang sami saking asanes. Bapak Ibu Mulyadi saestu saketi jumurung lan nayogyani menawi ingkang putra putri pun Dewi Wulandari
kakersakaken dening Bapak Ibu Sri Kuncoro minangka judul dawuhipun Nak Mas Bimo Hadisuryo. Ewa semanten Bapak Ibu Mulyadi inggih burung dhateng putra ingkang badhe nglampahi. Awit saking menika mugi kepareng kula badhe nanting dhateng anak kula Dewi Wulandari. Mugi senak-senono. Nduk Dewi Wulandari, Pakde mundhut pirsa. Iki ana lamaran saka Bapak Ibu Sri Kuncoro lumantar panjenengane Bapak Sugeng Handoyo. Ngelamar sriliramu Nak Mas kanggo Nak Mas Bimo Hadisuryo. Apa sliramu gelem nglakoni? Yen gelem asuma sasmita kanthi mantuk lan mesem. Nah, menika anak kula pun Dewi Wulandari caos sasmita mantuk lan mesem. Ateges nyendikani dawuh. Kanthi mekaten ateges panglamaripun Bapak Ibu Sri Kuncoro lumantar panjenengan inggih katampi dening Bapak Ibu Mulyadi kanthi renaning manah. Pamuji kula sedaya, mugi-mugi ingkang Maha Asih sampun garisaken pestinipun lare kekalih punika dados judul lan kalisa saking maneka sambikala. Dene bab lajenenganing lampah anggenipun badhe manjing bebesanan saged rinembag kanthi miji satunggaling wanci. Satemah saged golong gilik ing samudayanipun. Golong gilik ing samudayanipun. Ing wasana cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi wonten sisi pengatur saestu nyuwun gunging samudra pakaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Sip. Wah, Sukses. berasa sudah disampaikan ini. Besok mewakili keluarganya Penny ya, Mas? Siap. Bayarannya beda loh, Mbak. Penny mendalami ini. Ya, bagus kok itu. Bapak golok gilik tadi apa ya, Pak? Maknanya, Pak? Golong gilik itu maknanya menyatu. Jadi rembugnya menyatu. Oh, itu kalau Pak, ngapunten. Kan Tugu Jogja itu kan dulu sebelumnya juga golok gilik ya, Pak? Oh, ya. Itu apakah karena bulat itu menyatu gitu artinya sama? Jadi golong gilik ini kasarannya persatuan kesatuan. Oh, Golong itu bentuk bola pejal, nggih. gilik itu bentuk silinder pejal. Oh, iya. Jadi Tugu Golong Gilik Jogja itu menapa batangnya adalah silinder pejal, ning dhuwure adalah bola pejal. Nah, tentang Tugu Golong Gilik nanti bareng Mas Erlan maos. Ya, Moga Mas Erlan. monggo. Nuwun panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo Sekadang Mitra, para sesepuh lan pinesepuh ingkang satuhu kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi kawilujengan serta berkah dalam Gusti tansah kajiwa kaselira kula lan panjenengan sedaya. Nuwun sewu dumateng ngarsanipun Bapak Sugeng Handoyo Sekadang Mitra, sakadang mitra. Mugi tinembehna saking pandakwa tumantaka. Dene ing mriki kula kumawantun atur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit saking asmanipun kadang kula anem Bapak Mulyadi saha Ibu. Dene saderengipun keparenga kula nderek pitepangan, kula pun mulyana kalares kadang sepuhipun adi kula pun Bapak Mulyadi. Bingah ingkang tanpa upami dene ing dinten menika kula sakeluarga nampi rawuh panjenengan Sekadang Mitra minangka utusanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro saking Kampung Brotokusuman, Pegangsan Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep
keparenga kula ngaturaken pambagya rahayu sugeng rawuh wonten ing griya mriki. Inggih ing Kampung Pandheyan, Umbul Harjo, Ngayogyakarta. Syukur binangki sewu dene tindak panjenengan saking Brontokusuman dumugi Pandheyan mriki Widodo boten manggih alangan setunggal menapa. Semanten ugi kula sakeluarga ing mriki awit saking pangestunipun Bapak Ibu Sri Kuncoro serta para pinesepuh ing Brontokusuman Mergangsan inggih tansah manggih kawitagdan. Panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo awit asmanipun Bapak Mulyadi kula ngaturaken agunging panuwun dene panjenengan sekadang mitra kepareng tuwi kasugengan kula sakeluarga. Makaten ugi salam takdim saking salam takdim saking Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning manah. Sumrambaho dhateng sedaya keluarga ing mriki. Lan semantena sakunduripun mangke salam takdim kula sakeluarga katur wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro dalah para sesepuh pinisepuh ing Brontokusuman. Bapak Sugeng Handoyo sekadang mitra ingkang satuhu kinurmatan. Bombong ingkang tanpa upami panjenenganipun Bapak Mulyadi nampi pratelan lamaran sinambuning tembung ngembun-embun enjing haji Jawa sonten. Tumanduk dateng anak kula pun Dewi Wulandari. Kapinujon cunduk lan pengajap panjenengan. Mila Bapak Mulyadi sarta Ibu dereng nate nampi rembag ingkang sami saking Ansanes. Bapak Ibu Mulyadi saestu saketi jumurung lan nayok Giani menawi ingkang putra-putripun Dewi Wulandari kakersakaken dening Bapak Ibu Sri Kuncoro minangka jodoh dawuhipun Nak Mas Bima Hadi Suryo. Ewa semanten Bapak Ibu Mulyadi inggih boron dhateng putra ingkang badhe nglampahi. Awit saking menika mugi kaparenga kula badhe nanting dhateng anak kula Dewi Wulandari. Mugi disek senono. Sinek sono. Nduk Dewi Wulandari, Pakde mundhut pirsa. Iki ana lamaran saka Bapak Ibu Sri Kuncoro lumantar panjenengan Bapak Sugeng Handoyo. Lamar sliramu kanggo Nak Mas Bima Hadi Suryo. Apa sliramu gelem nglakoni? Yen gelem asuma sasmita kanthi mantuk lan mesem. Mantuk lan mesem. Nah, menika anak kula pun Dewi Wulandari caos sasmita mantuk lan mesem ateges nyandakani dawuh. Nyandikani dawuh. Kanthi makaten ateges panglamaripun Bapak Ibu Sri Kuncoro lumantar panjenengan inggih katampi dening Bapak Ibu Mulyadi kanthi renaning manah. Pamuji kula sedaya, mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih sampun garisaken pestinipun. Lare kekalih punika dados dodo lan kalisa saking maneka sandikala. Dene bab lajengipun lampah anggenipun badhe mancing bebesangan saged rinembag kanthi miji satunggaling wanci. Satemah saged golong gilik ing Satemah saged golong gilik ing samudyanipun. Ing wasana cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi
Wonten sisiping atur saestu nyuwun gunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nuwun. Mengkarek tanyake Mas. Golong gilik. Ya, golong gilik itu kempel. J. Itu kempel. Golong gilik. Padha karo Tugu Jogja leres. Tugu Jogja menika rumiyin nika golong gilik. Nek sak menika dadi golong gilik nah itu. Golong menika berbentuk bola pejal, gilik menika berbentuk silinder pejal. Jadi kayut kalian tugu golong gilik wau. Golong gilik menika rumiyin inggilipun 25 meter. Jadi Tugu Jogja rumiyin tingginya 25 meter sebagai penanda nek iki mlebu wilayah Yogyakarta. Tugu golong gilik. Nah, lajeng dumados Lindhu Ageng, gempa yang sangat besar. Menika dipun paringi Candra Sengkala, obah terus pitung bumi. Obah menika 6, terus menika 9, pitung menika 7, bumi 1. Nah diwalik dadi 1796 tahun Jawa. Nah menika era Hamengkubuwana pinten nggih? Sekitar itu. Menika rubuh sehingga tinggal sepertiga bagian bawah saking Tugu Golong Gilik menika. Nah, selama 22 tahun Tugu menika dinengke wae karo Belanda dinengke wae. Ora diapa-apake. Perlune apa? Perlune men masyarakat Yogyakarta menika lali karo kesatuan yang dilambangkan dengan Tugu Golong Gilik. Nah, terus pada masa era Hamengkubuwana ke-7, Tugu menika dipun bangun malih. Wujudipun padha sakniki. Jadi menika Tugu Golong Gilik, Tugu Panodo, saka tinggi 25 meter, sekarang tingginya 15 meter. Dan di setiap sisi tugu wonten prasastine. Dibangun pada masa era Hamengkubuwana 7 ning sing kragati adalah pepatih dalam. Terus sing undagi menika napa ngarsiteki menika Obserwaterstaat itu berarti mantri pengairan. Terus wonten malih teng mriku menapa ditulis dalam prasasti menika sengkalan Wiworo Harjo Manggala Praja. Wiworo Harjo Manggala Praja menika menunjukkan angka tahun di mana ketika tugungnya dibangun. Manggala Praja. Nggih, Wiworo Harjo Manggala Praja. Nah, biyen dibangun 25 meter dengan Tugu Golong Gilik itu adalah sebagai point of view. Jadi ketika Sultan menika lenggah ning keraton, yang pagelaran yang Siti Hinggil, terus memandang ke utara, dan sing dipandang sebagai titik pandangnya adalah Tugu Golong Gilik wau. Ketok saka keraton margane pancen dalane lurus garis. Kami pun sebat garis filosofi. Nah, sing sijine jenenge sumbu imajiner. Nah, sumbu imajiner jenenge imajiner kok ora ketok. Nah, nek sumbu imajiner niku nuduhke lor kidul kana segara, tengah ana kraton, lor ana Gunung Merapi. Nek garis filosofi memang ada garisnya sing diwujudkan dalam bentuk jalan. Nek didelok saka dhuwur menika memang segaris lurus saka panggung Krapyak ngalor tekan keraton, ngalor meneh tekan tugu. Mereka garis lurus dan diwujudkan dengan jalan. Mereka sumbu garis filosofi. Pak Kaisar, aku melihat kalau misalkan Candra Sengkala itu kenapa membacanya itu harus dibalik? Tata caranya kan? Jadi pancen, jadi ada dua
jenenge Condro Sengkolo karo Suryo Sengkolo. Condro Sengkolo itu menunjukkan tahun Jawa, Suryo Sengkolo tahun Masehi. Terus lemoco pancen dibalik. Nah, angka-angka menika anggadhahi menapa nggih? Jadi ana jeneng atau nama atau tembung atau kata ini memiliki nilai. Menika lemoco ngaten. Upamane menika wau obah terus hitung mi. Obah 6 terus ki 9 pitung pitu bumi siji 7 9 6. Lajeng mamane neh monjali menika ada sebentuk sengkalan momet. Sengkalan momet itu sengkalan yang bentuknya gambar. Ada gapura cacahe 4 yang dibengku. Nah, iki lemoco gapura 4 ambuka jagat. Gapura ki 9, 4 sudah ngarani 4, ambuka ya 9, jagat siji. Dibalik siji 9, 4 9, serangan umum. Nah, keindahannya sengkalan di situ. Ini bagaimana merakit sebuah kalimat ning ternyata itu yang jerone iki ana angkatan ini. Dwi naga rasa tunggal. Dwi loro naga 8 rasa 6 tunggal siji 6 8 loro. Itu adalah angka tahun ketika keraton dibangun. Condro Sengkolo. Nah, sinau niku asik. Condro Sengkolo dan sengkalan memet niku perlu seumpama digoisen-isen saged pamane jenengan menapa iso ngerakit Condro Sengkolo atau sengkalan. Bukunya ada khusus. Nggih, boleh wonten pitakenan gayut kalian ngelamar lan wangsulan lamaran. Kita pun cetha nggih. Kira Mbak Eni sing praktek. Niku prakteknya MC-ne malah niku. Ih, Oke, itu ngaten itu. Jadi memang menapa hasanahnya seperti itu. Nek lamaran menika acarane pancen luwih ngremit daripada akad nikah, daripada resepsi panggih. Nah panggih wis model wis santron ngono kuwi. Ya aja ya ngono Surakarta ngene iki pun panggih. Nggih. Pak, kalau Ada. belajar panggih itu di MBA juga ada nggak sih, Pak? Gimana? Kalau mau belajar panggih itu di MBA juga ada nggak pelatihannya khusus? Belum. Belum. Karena memang untuk ini untuk kebutuhan kemasyarakatan. Nggih. Masyarakatan maksudnya digo menapa? Lebih umum gitu ya, Pak ya? Lebih umum, nggih. Lebih umum. Begitu. Pernah menghandle panggih kok, Mbak Penny? Belum, Pak. Cuman beberapa kali itu ditanyakan bisa panggih enggak? Kan Penny belum bisa yo, Pak yo. Ya bilang Penny nggak bisa, tapi Penny rekomendasiin teman-temannya Penny yang bisa panggih gitu. Terus nyari-nyari di Jogja untuk pelatihan panggih itu juga belum ketemu kebetulan. Iya, biasanya mengadakan Paguyuban Panotocara Yogyakarta (PPY). Kadang kalau mengadakan sarasian tentang panggih. Yang wujudnya sarasian memang bukan ulangan. Pelatihan gitu, nggih. Pelatihan. Oke. Jadi kalau upacara adatnya sing baku mengerti jalannya upacara adat
Nah, nanti tentang kata-kata dan sebagainya bisa praktek dewe kalau sudah mengerti tentang upacara adat. Upacaranya. Iya, rangkaiannya Oke. gini-gini ya. Nanti kata-kata bisa dirakit dewe. Begitu. Baik, Pak. Oke, mobilnya mekaten dalu menika pepanggihan gayut kalian kalau wingi lamaran lan mangsulan lamaran pepanggihan malih benjing insyaallah dinten Senin kanthi materi candhaipun lan kangge moyang supados menapa siam menika sampun purna saderengipun siam purna menika mangke dados minggu kaping 3 Senin Rebo wis kita ngantos sadurunge siam nanti paripurnane materi. Ibu beliau mengatakan pepanggihan dalu menika semoga dipun pungkasi kanthi munjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti dene sampun kalampahan anggenipun sinau sesarengan wonten ing dalu menika. Ndedonga anut kapitadosan ingkang dinasuk sumangga kula dherekaken. Alhamdulillah rabbil alamin. Matur nuwun sugeng dalu Pak Reni, Pak Widodo ingkang online lan ugi dalu Mas Roni, Mas Irlan ingkang wonten kelas. Sugeng kundur, sugeng istirahat, mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Warahmatullahi. Terima kasih Pak Faisal. Matur nuwun, Pak. Sami-sami. Pun. Oh, saya itu ada yang saya ini berarti stop recording.